Bedane opo lawang karo cendelo nek cendelane gak patek ombo. Bedane opo prawan karo rondo nek prawan opo anane nek rondo milih sing dawa. Tegese dawa umure ning pinggire bengawan tanasa setya ngenteni sliramu. Eling jamane semono wis ndong kapitung ketiga ning pinggire bengawan saben mung tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati. Senadyan kaya ngopo manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring iti lan pasti kita saderma nglampahi ning pinggire bengawan wayah sore sanesaya kelingan gawang esemu
baru seje dhewe ses ning pinggire bengawan tanasa satya ngerteni sliramu eling-eling jamane semono wis ndong kapitung ketika ning pinggire bengawan saben-saben mung tansah kelingan wis prasetya ing janji kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya ngopo manungsa mung bisa ngregolan joko Gusti kang paring iti lan pasti kita saderma nglampahi ning pinggire bengawan waya sore sanesaya kelingan gawang-gawang esemu cahayu gawe sedhiye ngatiku iki ana crita dulur sejarah kuno riwayate nenek moyang kita sejarah Tuban sing kondang kaloko iku sing judule Sunan Kali Joko Joko Raden Said dulur iku jeneng asline nek Wilotikta iku apa Rasa Wulan dulur iku ya adike nek Sunan Bonang iku gurune ao iyo hae ya iya iyo Raden Said ya Sunan Kalijaga jenenge wis kondang kelawan kaloka satriya bagus sekti mandraguna seneng tinulung sak padha-padha Raden Said ya brandaloka
kaya dadi maling nyolong donyane wong tuwa kanggo tinolong sak padha-padha sing uripe miskin kelawan nesta Raden Said nerusno lakune sebab ditondong karo bapane mlebu alas metu alas gak ono rewange kepethuk Sunan Bonang dijaluk tekene nek tekenku iki rupane seje cuma sakilan iku dawane rupane soklat papak pucuke sebab tekenku iki iso cilik iso gedhe. Alhamdulillah Lodro karya baru saking Mojokerto balik malih teng desa Mojoroto Jetis Mojokerto niki kajate sedekah bumi nggih ruah desa. Mugi-mugi mawon sak mantune desane dibancai diadono balak lan blai dicideno rezekine sing barokah. Allahumma nek mantun nanggap lodrok mugi-mugi masyarakate bapak pamonge dadi menungso sing wangi. Wangi tegese kaya ambune kembang. Kembang nyambut damel napa mawon mesti gampang. Allahumma nek pun rezekine kathah bumine melimpah ruah pun lali nanggape tetep lodrok karya baru pun lali nek ngoten kula damelaken gending padha eling cek eling nang karya baru cek eling kalian Mas Aji ngoten nggih ajari gak apa-apa ya wis di TV gadis multimedia asal Islam agamaku Al-Qur'an panutanku wong mukmin sadulurku wong mukmin sadulurku ayo para umat ayo padha nang sing eling donyane wis gonjing akeh menungso imane miring. Ya Allah ya Rabbi Muhammad Rasulullah. Ya Allah ya Rabbi Muhammad Rasulullah. Astaghfirullahaladzim. Sallallahu ala Muhammad. Astaghfirullahaladzim. Sallallahu alaihi wasallim. Asik, esek, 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 esek.
aku Al-Qur'an panutanku Ka'bah yo kiblatku wong mukmin sadulurku ayo para umat ayo padha nang sing eling donyane wis kuncing akeh manungsa imane miring ya Allah ya Rabbi Muhammad Rasulullah ya Allah ya Rabbi Muhammad Rasulullah Allahumma sholli ala Muhammad Sayyidina wa maulana Muhammadin adadama bi ilmillahi sholatan anda iman tau bidawali mulkilahi limo warnane ngaji yo Al-Qur'an isa ora lan maknane kaping pindho salat wengi lakonono kaping telu wong kang saleh kumpulono kaping papat weteng sira kang betah luwe kang pungkasan dikir wengi ingkang suwe sapa wae lamun bisa ngelakoni insyaallah Gusti Pangeran ngijabahi dindang tak trong dindang tak trong dinta tungtrong tungtrong joget kok diongkek-ongkek sih net wong wis dilem lho kok copot iki mang lho plulat-plulit kulite ya wis nglontok ngono ditotono wong Majarata wis tuwek ngeyel wong gerang di nglontok-nglontok Mas aku biyen tau nom Ci, tau ganteng. Kenyataane jeng gandeng aku. Apane yo ganteng aku ta? Lho, biyen aku nom-nom aku ganteng pol. Mosone aja cacah wong ngene-ngene katut begengek lu katut aku. Aduh kok mblarah runu tibake. Warek kok. Aku iki mang gawe dolinan tombo ati. Kon nggih dolan tombo ati. Tombo ati. Tolemu gak negas. Tolemu gak pokro. Wong tombo ati pada umume iki pujian papan nggawa empan gone dhewe-dhewe ngono lho kucluk. Oh iya gak ro nek mang panggung net sepurane nggih Pak Yai nggih sepurane. Kon gak nyeluk Pak Yai tak icak tenggokmu kon lho. Aku iku ngajeni kon are. Kandhane wong gerang nyeluk Pak Yai, Pak Yai. Kadhe nggih dolan pujian wong ate gak tau sapa lahar. Lho. Langgar. Lho anake tau okit. Masjid. Oh dile. Dile kakekmu. Masjid tau okit. Wong ate ya wong gak tau mondok ae. Lho. Kalau mondok aku niku. Tonton Jonet mondok tebireng 16 tahun sing. Kon lapo mondok sampai 16 tahun? Ya apa enggak gablek omah. Lho. Pak
Tayo. Kono aja salah paham wong mondok kan duwe omah nunggak. Wong mondok iki ndolek kawero, ngaju kawero. Mulane kon urip ana dalam donya aja dadi wong pinter. Nek pinter-pinter iki kancane. Ngono. Nek ngerti barang sing elek lan sing ala. Ngono lho kocluk. Oh nggih Pak Yai ngapunten kula luput Pak Yai nggih. Ping pindho nyeluk Pak Yai yo. Mulih gak nyeluk Pak Yai tak keplekno tembok aja lho. Kasare Yo gak kasar ngono, kono tak kandhani. Engkon koyo ngono paling ya salatmu gak jangkep. Kon ngomong apa Ji kon Ji? Salatmu gak jangkep. Kono tak pateni lho kocok lho. Kerenge sih kon Yo iku. gak keren ngono, wong Islam iki wajibe salat jangkep goblok. Jangkep apa kon? Ya jangkep. Duhur, Yo salat, asar, salat, maghrib, salat, isya, salat, subuh. kelon. Lho. Kok sok kelon niku lho? Ngelone anakku supaya awake dhewe salat gak krusu wong salat. Oh, lah nek anakmu wis turu. Ganti mbok. Lho. Gak oleh. Mbone tak gugat aja bareng-bareng nang nggone masjid utawa musala. Kon Jumatan wingi budal lah. Lho ya iya Ji. Ngono. Jam 10 wis budal. Budal. Lah apa net? Nyolong sandal. Lho. Nyolong sandal iku elek-elek uang. Eleke uang. Gak api. Gak api. Lah sing api Urup. lho. Lho kok tambah nemen adakno. Nek nyatane kon iso ngaji yo tak rungokno. Ngono. Paling yo megap-megap mesti tuwek. Mosok percaya wae gak. Jange tapi suwi. Kok kasar ra ngono. Ayo ngaji. Engko mesum tak ditiru arek cici. Iya aja. Sing delok iki yo gak kawula tuwa tok. Aja bengok-bengok cak tak joloki penuh ngono. Aku kate ngaji aku iki kok penuh. Jaro cak sing ngaji iki lho, sing kisut sing ngaji. Kok kopian kabel lho nek gak iso ngaji dikawepruki wong-wong kon. Kumpulan kabeh ngaji. Lho, lha iko. Apa? Kumpulan putih. Heeh. Duduk kumpul sing putih. Lha apa? Rambuté. Iki ngajine arek pondok karo arek tungguk manuk beda, Ji. Oh, seje. Ya nek ngajine arek pondok iki paseh. Paseh. Nek ngajine arek tungguk manuk gak iso disaisanno. Oh, digagal. Gak ngelono wong liya, contone aku dhewe. Heeh. Ngelokno awakmu dhewe. Meneng aja aja diguyu ngaji aku yo. Ngaji yo. Ya apa kacane, Ji? Lho. Sing ngaji Riko ya gak ero. Oh iya. Iso ta gak? Iso. Ngaji. Lah apa tanganmu ngene iki? Ngaji. Aku cek bingung ngono. Lah cek apa? bingung. Wah. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Ya ayyuhalladzina amanu. Temenan. Tainun bisa beriwasolah. Artine Garo. lho. Iso ngaji kudu iso ngartekno net. Iso ngaji kudu ngartekno. Goblok yen gak tau ngaji yang ngono iku. Makane. Mulane ta bapak damen ae. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu. Tainun bisa beriwasolah. Artine Caci ayo padha iman dan takwa takut kepada Allah. Harus takut. Saumpamane kon Mojokerto budal mrene nggo embung gedheana dompet rutuh. Sing isine dhuwit 35 juta. Akeh. Dompete kena sing duwe duwike gen tuku sapi. ni. Gak oleh ngono iku. Aja salah paham, aja salah penemu caci liya dina liya minggu wong ndoleki duwe gak gampang teh. Bener. Duwe rupa sapi. Setahun rong tahun sapi manak mali penoan dombat. Enak. Lho, wong Jawa jarang itu gak ngapalno aku. Usuk ngapalno iku lho. Tutukno, enak ngajimu. Tak kira adi. Iya, kiraat rek. Soale iki hajate sedekah bumi. Sedekah bumi. Cek barokah dingajeni. Andungan sing apik-apik, Iya. ngarep iku langgar. Lah iya. Nek kon ngaji sing temenan, nek gak iso ngomongo. Iya. Cek aku wae, nek kon nek ngaji ndangake Iya. sing enak, sing gak dilono Gak uang. tau tenan sing. Ampun yuk. Ngaji. Lho lali. Lho.
Kira ada lali. Bismillahirrahmanirrahim. Temenan enak nek. Sumpah kabojo. Niku la opo? Kok iso dicok-cokno dhewe iku lho. Kon niku la apa? Aku suwe-suwe wedi karo suaraku dhewe aku. Mika tutukno. Kon niku tutukno kok bacul-bacul. Ambil nafas. Ambil napas. Soto. Lho. Masuk mie soto iku lho. Gak iso ngaji gak usah net. Ngono iku. Indong-indong kepala lindung, hujan diudik di sini mendung. Anak siapa pakai kerudung, mata melirik kaki kesandung. Kuno. Masa kuno iku lho? Iki nyanyian Patayat biyen. Sembarang gak kaya aku ae. Oh, Bener lagune padha. padha Cuma sejo ukarane. oh dirobah. Meneng ae aja nyacat ngono yo. Dulur-dulur ayo nyawiji imang waktu ayo dilakoni. Uwo anom sing jaga pengati kanggo sangum besone mati. Enaknya Ya ampun. ono kaya apa sih? Aduh Siti Aisyah mandi di kali rambutnya basah, tidak sembayang, tidak puasa, di dalam kubur mendapat siksa. Kaya tau mate. Loh, Kan kemeruh kemiso keminter kon iku. Kon lha apa kon ngurusi wong mate iku badhe cethoti, badhe ungkerno lha apa kon. Delok sing umure 56 kon. apa? Seyak-seyak lho. Kuwatir pek diongkek. Cili-cili we pintar ngaji, diworo karo mayai. Saiki akeh arek ngerti, kitab Al-Qur'an sing dipelajari. Donyane wis katon tuwa, manungsane ora rumangsa. Ayo padha bareng ndonga, padha nyidhak marang sing kuwasa. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Al-Fatihah. Lho kok tahlilan ini lho? A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ya, apa sih iki? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sampeyan sekeni dulur niku goblake mbokne aji. Lho. Engko gak tayoh iku lho. Ngeblak-ngeblakno nje ora bare. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kene nek. Bojomu aja isini-isini wae. Lha apa? Akeh wong nduk pasar iki. Lha apa? Aku lho kongkon ngutangi. Bojomu iku gak iso gawe kutang dhewe ta. Sebalenono lambemu, Gus. Aku nduk pasar iku akeh wong akeh, ketemu bojomu. Bojoku. Lho aku kongkon ngutangi. Awang kon nyutangi. Bojomu gak iso gawe kutang dhewe ta. Dadi kon jak kok utangi. Ya gak. Utang ngono apa cetok iri-iri. Ngutangi dhuwit. Lah gak ngomong ngono. Kon utangi dhuwit, lha apa ngutangi? Ana rezeki. Rezeki apa?
Kon gelem melok aku nang Jakarta? Lah apa? Main sinetron. Temenan aku. Aku lho pertama biyen. Heeh. Sak episode Heeh. 350 juta. Aku mau. Kok gendeng 350 juta gak dini Gus akeh Gus. Mau. Lah apa kok mau? Awang aku diseret perahu teko Balung Panggang nang Surabaya Bongko lah Anjon. Iku biyen, Biyen. tapi saiki serius. Heeh. Iki latihan casting tak bagi. Heeh. Kon iso dadi arek cilik. Arek cilik ya? Ya iso ae wong arek. Iki ceritane Perane. drama rumah tangga Ah. lupa kewajiban. Lupa Lupa kewajiban. kewajiban. Dadi arek cilik iso. Arek cilik. Coba. Arek cilik ya? Iya mlakune ya apa? Sik, Arek cilik ya. omongane saiki. Omongane. Omongan arek cilik Heeh. ya? Cek pelat iki. Heeh. Edi, Aduh, apa mah? Apa mah? Aku dikongkon mama, belanja. belanja apa? Belanja hula. Ambek, Ya, ambek, bengok. ngopo? Ngote, manungan dihawani apa otol. Apa to? Botol. Oh, sik pelan. Arep nyari botol gak iso hawani apa otol. Oh, otole sapa le? Otole apakku. Sik. Ya, 100%. awakmu dadi bapakne, Bapakne. aku ibuke. Oh, ngono. Ya, Iya, gak apa-apa. ibuke ngene. Anake iki ya. Anake, aku ibuke. Dudu ibu temenan tapi ibu sambungan. Apa anake? Anake, kok niku termasuk anak kemaron ambek aku. Anak walon. Iya, kualon. Bapakne nang Jakarta nyambut gawe. Anake dolen. Wes meneng. Ana setrume lho. Ana setrume lho. Bapakne wong kate njupuk walu. Aduh, ngene iki aku dadi bojone Mas Haji. Ditinggal nang Jakarta jarene golek penggawean. Ditinggali anak sito, duduk anakku dhewe. Anak-anakku alon, nakal ngadu bilah. Masya Allah, ngene iki dolen ngene gak mule-mule. Kok niku nakal nek ceritane. Iya. Kalau cerita. Nakale ngadu bilah masalah mangan kene gak dijeguk tenggoke ya gak mari-mari. Ngene iki dolen wis. Nah, iki anake teko. Ibu. Kowe teko ndi? Teko ndi kowe? Sekolah, Bu. Sekolah apa sekolah? Sekolah. Rudi ngomong. Nggih. Dina Kemis kowe mlebu sekolah apa ora? Nggih sekolah sak setu. Rudi ngomong jare kon gak sekolah, gak mlebu sekolah. Kon bluron kon nang kali ya, Bu sekolah kok, sekolah. Aku dititipi bapakmu nah. Nggih, saya Kon itu- ndek awakmu. Nggih, saya Tapi nek itu kon sekolah. koyo ngene aku iki aduh gak kuat aku. Sekolah. Kalau aja ngono kon gak mlebu sekolah. Awas kowe ya. Nek bapakmu mulai tak kandakno kon. Kodok-kodok, Teke, kodok-kodok, teke, cepet. kotok-kotok. Pak, Loh, aduh Pak, kowe gak sanggup dedek anakmu. kenapa? Kamu kenapa, sayang? Katanya hari Kamis itu masuk sekolah. Iya. Nyatanya nggak masuk sekolah. Loh, kok Temannya gitu? bilang gitu. Itu serius. Wes, duwe yang ngono bendino, duwe ku entek terus. Entek matamu ngono ah. Gak tau gini ngopo. Iki ceritane ngono, Kocluk. Iki ngono iku. Oh, ngono. Iya, dadi aku wis gak sanggup Pak ndek anakmu. Tak atasane. Iya. Rene. Oh, ayah. Ayah. Iki anakku ta. Iya. Coba. Biyen gak ngene lho biyen. Lah, lah saiki Kok rungsep? iki anake umpamane sik cilik. Oh, sik cilik. Engko lak didempul dipoles. Iya, Pak. Kamu itu di rumah aja. Ya, Nganut sama mama. Ya, saya yang nganut. Sekolah apa enggak? Ya, sekolah. Kok kata mama enggak sekolah? Sekolah. Kamu nakal kamu. Sekolah. Nakal. Sekolah.
tak bebang lambe wis sepatu ngono. Ceritane ngono. Wes drama. Masih drama yo bal-balik aku dadi anak kok. Lah kon dadi apa? Wis. Aku dadi ibune. Oh, ibune iki. Apa ibune jahat, dadi anake muri-muri bacok ae wis. Nah kena. Iyalah aku nek ngrasakno anakku iki sumpek. Sumpet. Untuk wek. Sik nom. Jeneng mah. Mlakune apa sih? Mlakune. Wis gak mlaku wis. Ngono. Gak. Heh. Wis gak mlaku wis. Nom. Jenom yo nek tuwek mekeke. Nek nom yo rada rapet. Ya lah aku nek ngrasakno anakku sumpah pirang-pirang dina gak tau mulih. Balik-balik njaluk duwe, ge tuku es, duwe rong keranjang sampe entek. Dijaluki anakku. Rong keranjang rasamu suket ta? Ya iya bae. Ya aku bacot reng, yen aku biyen kok gak eling-eling ya caramu cilik. Mama. Walah anakku. Mama. Iya. Katanya Tante Hermin itu, mamamu itu cantik sekali Ya, loh. betul dong. Kalau pakai konde, pakai kebaya, pakai jarik, memang betul. luas kayak Putri Solo. Ya memang betul. Katanya gitu, Mam. Ya. Oh. Anakku suwe kayak begenge. Wah, Mama. Aduh, Papa. Kenapa sayang? Aku gak kerasan kok kene. Kenapa? Aku bendino gak oleh sekolah. Gak oleh matamu ngono. Kamu gak boleh sekolah. Ambek ibu gak boleh sekolah. Bendino dikongkon-kongkon sapi, ngaret, ngomong aku. Lah uang buat biaya kamu itu gimana? Ya karo aku. Duit kok kakekmu kula. Kon, Rene, Gak mau. dadi wong wedok. Ayo, lapo, balik. Ayo. Lapo. Kok bawa senjata ya? Ceritane ngono. Lah kok ini njaluk dadi apa lho? Lih, kamu belum coba castingmu lho ya? Ngono iki. Kok purian sih? Engko tak transfer honore. Kiuris. Gak nyuri-nyuritan. Loh, terus aku tak boleh rek. Boleh. Kon apa mulai ku lho? Aku bingung aja dijak ngono-ngonoan rek. Aku nek kok jak ngono-ngono malah eling aku. Lapo? Pacar. Apa? Pacar. Maksudmu? Loh, pacar. Lah masih dagelan tuwek ngono pacar nyelecek. Wong ya untune gak jangkep lho ya. Ada di pacar barang. Iku lho pacare diapakno sing ngono. Diapakno? Didilatih. Aku nu kere. Oh, jadi kamu punya pacar? Ya sudah punya pacar. Oh, terus? Ya bebek ini pacarku ndolek aku. Waran karo. Oh, pacare bebek jare mang lho. Bebek matamu kulo. Lah iku mang. Pacarku. Pacare iki. Lah ya kok kolu lho. Ya lah ya. Aku mongkok nguasno. Cak kon ngongkok aku dhewe gumoh. Oke, pokoknya nek ana pacarmu goleki aku ngomong tahu ketemu ngono ya. Oh, gak petuk ngono wis. Ya wis, gak petuk. Sakno nek golek net. Iya tapi yo anu lho. Wong arek wis cinta lho. Lah sak umpama kene bojo lho tambah dosa lho ya. Lho ya iyalah. Enake ya apa? Namanya orang cinta CINTA. Lho. Cinta. C ceria I indah namun T tetap A abadi. Lah, umpamane sliramu Sekar Melati. Cak Agus, Iya, Ning. piye kabare, Cak? Pengen ketambah ganteng sih, Cak. Suwe gak tau ketemu ya, Cak ya. Sik. Napa, Cak? Sampai niku mari ngombe jamu galian ngosek ta. Apa, Cak? Ngomong kok kaya petik. Lapo, Ji? Rontok. Iya, aja ngono, Pak Ji, mosok rontok, Ji.
Oh, regete sandal. Sampeyan kok tambah lemu. Ya ngene iki uripe makmur, Cak. Ngarep mburi padha. Ojo ngono, Cak. Iki umpama ya ana banjiran ngono, gak mungkin kelelep. Kok iso? Lho, pelampunge sakmono. Ojo ngono, Cak Agus. Guyon ning. Guyon. Cawet Kan Sehat, Aji? alhamdulillah. Sehat, Cak? Alhamdulillah Cak, sehat. aku takon, Pok, Cak. Takono ning. Pen gak kepethuk Mas Jonet ta? Jonet. Iya, Cak. Ji. Nah, Ji. Tibake temenan Ji, seneng temen lho. Mongkane. Ya apa wong raen wis kiwil-kiwil. Lah iya, isu teh. Kok iso dicintai cewek kaya ngene? Sapa Mas? No, Mas, pacarku. Duduk emas iku ning. Duduk emas. Apa? Jembogo. Ojo ngono, Mas Aji. apa sih? Mas Jonet. Temenan, Ji. Masa kon lho raine kaya waluh lho kok dibimbangi. Heran aku. Mongkane. Yo gak ngarep to lek badak-badak. Cak Agus. Ji. Kepethuk tak gak, Ji? Gak tau ketemu ini. Kak Temen belas. Cak. Ji, awak dhewe mbujuki dosa lho, Ji. Dosa lho. Iya lho. Ditanggung dhewe-dhewe arek. Lah iya Iya kono enak ngomong, ojo ngomong. Sing dosa awak Ya dhewe. iya. Ngomong ya salah. Heeh. Gak ngomong mbujuki. Lah mangkane iku. Ya apa enak. Cak Agus. Ji. Wingi ya tanggoku, Ji. Kakean bejuk kena stroke, gak iso ngomong. Gak gopo, masih kena stroke gak gopo. Tak gawa nang Indomaret dijolno le gelas loro. Iku setruk Indomaret. Lah iku sing kertas iku Iki salah. stroke penyakit iku lho, Cak. Oh. Ya apa, Ji? Dudukne mari. Ya wis, apa jare ngono lho wis? Ning, Eh, nole ning. nang ndi? Burimu. Lah, Mas. Mas Jonet. Percis kerek. Hei. Lah melet-melet lho. Lho melet. Jare tekane kok sampi yamene mangkelatiku goleki marana merene. Ojo get yu. Ngeblak e. Kok iso nyentak kaya ngono lho. Cocotmu aja ngomong. Adane sulit. Kebanteran aja. Banteren. Wong jenenge wong nyanyi ku ya ana iramane. Ya sepurane lah, Cak. Jare tekane kok sampi yamene mangkelatiku goleki merana merene. Gak sida njirit e. Tekane awakmu Iya. gawe lara atiku nek kurang percaya bedelen dadaku ana jenengmu. Saya tak wacane Jonet. Ana jenengmu lho. Adem-adem ngene, enak mangan capcay. Mari mangan capcay, tambah sego gorenge. Pancen penyanyine akeh badokane. Mulane iki lah aku nyanyi dhewe. Ngene iki, Ci. Iya. Mangan ayam geprek, mari ayam geprek
ditambah sego bebek terus nyetater Yamaha bebek langsung aku budal ndolek begenggek. Mas, Jare tekane esuk kok mulie sore aku kate njaluk kok semayani ya Wis nek panjene wis padha cintai. Iya, Cak. Apa? Lah aku sih do ngerabi karo Rika. Lah apa? Padha karo ngene kere minggat lho. Yo anake akeh, situ karo sing diwasno. Kene. Anake 5 situ karo diwasno. Cak. Ngopo? Aja kate ngomong ngono. Masih aku rondo, donyaku akeh, Cak. Masih anakku 5. Aja kuwatir. Anakku 5 ben wulan dijatah bapakne. Sijine arek 5 juta, 5 juta, 5 juta. Aja kuwatir. Arek 5 iku bapakne piro? Bapakne 6. Barep kabeh iku, Cak. 6. Si situ iki ndelok tok ngene. Sing situ ngencet. Lho, lah terus iki situ. Ya anake 5 ya. Padha karo kene. Masih aku rondo. Anakku 5. Iya. Aku jek iso Cak diwolak-walik kaya goreng telo. Angge orang-orang ora melok gawe melok momong nemu rondo randane ompong duwe anak sagede kingkong Ande orang-orang aku kate gawe konangan uwong. Cak, Ya wis. ya apa tanggung jawab iki? Ya wis saiki ngepeni iki mang cinta karo aku. Aku Iya. ngimbangi cinta karo Sampeyan sampean. umur piro ning? Aku jek umur 21, Cak. Saya kon niku 71 lho. Betul. Kono aja kurang ngremehno aku kon ya. Lho gak ngono. Ya gak apa-apa. Aku swidak 8 kon 71. Oleh bojo 21 tahun. Iya. Kuat ta. Lho, alah sing penting mosok 71 ini ya. Sing penting kan dongkel. Wis, dina Sabtu malam Minggu teko nang omah. Ngono ah. iki kok gak tayo sih Ya apa? bener iku Riko Ya, bener. ambyuk nang Rika Ya omong mungkin arep wedok ambil nang lanang. Cak Agus. Iya. Aji, wis bala tak turutane, Ji. Mergo apa? Aku wis kadung seneng. Kadung seneng. Udah mati Iya. aku. Iya. Oke. Ya wis. Sik desa mawa cara gendeng lakune patet. Saiki ngene rek ya. Umume wong lanang nang wong wedok. Iya. Saiki wong wedok nang wong lanang. Ana paribasan. Iya. Petruk denguk-denguk numpu keduk. Iya. Awak dhewe wis tuwek oleh bojo sing kaya ngono nglubruk kabeh. Sing penting aja mulih. Ayo melu aku. nanti Ring. Raya tadi rondo dua anak siji, rondo kumpet. Katene rabi gak wani, gak rabi gak ada sing belanjan. Bakal madem-madem. Aku mau makan bogel. Oleh taga arek iki calak iki. Kok gak ono kabare? Ngono lho. Copo karepe bogel iku ono tangga. Arek, kupuh ae iku lho. Lho kate gak gopo ya apa, Dek? Wong jenenge aku ki rondo.
bojo. Ya jenenge rondo ya kan bojo yo. Lah iya, lah dipeno tuang. Pedheng ae. Ojo kuwatir, wis soleh aku. Oleh temen. Lho, calake tak lungi alamat engko tak kongkon budarene dhewe. Masalahe mangkat tak jak bareng. Leren ngenteni anaknya adus ngono lho. Ngono ya wis nek soleh ngono lho. Jeneng adem. Jeneng selesai. Mari sunat jeneng rabi ngono lho. Riko yo kate gak ngongkon aku yo ngongkon sapa. Lah iya. Ojo kuwatir. Wis jelas wong aku arek pinter HP ndak tak lungi alamat iku wis jelas. Oh iya. Hei. Hei! Sapa iki, Ger? Calake iki yo. Calak. Iya. Lah kok koyo wayang nganggas ngene. Ngapure iku. Jare dikongkon nyunat. Nggih. Sampean boten. Sampean boten. Setan sing sunat. Iblis. Loh, kok iblis marah? Maksude sinten? Mbah iki lho. Oh, maksude. Sapa ngono cara Jawane? Ya. Ya anakku. Oh, anake sampean sing sunat. Ya. Anake sampean teng punden. Kono nang pendopo. Nang punden, teng Grombol. Ya apa rek? Iku lho, Pak. Teng pundi? Lah niki anake sampean teng pundi? Anakku ana gendero gak iso ngomong, aja ngomong. Mbah aku ditabok ki. Iki calak, gak sembarang calak. Wong calak rene kaya anggas-anggas ngene. Apa yang anggas-anggas ki? Engko tak tahu yang anggas-anggas. Tak ngerti anggas-anggas. Engko tak Sing ngerti. kali. Nanti ada Riko. Di jero. Yang enggak susule. Ya, deloken. Oh, nggih cepetan nggih. Nggih. Le, Pak, yo cepet, Pak. wong calak kok nggawa gelangsing. Yo alate akeh yo. Alate akeh. Gak emot nek nganggo tas. Oh, ya ngene lho, Kak, ya. Jenenge aku iki wong rondo cak ana sing golekno. Semua ngono pira lek nyunat. Ponakan penuh. Kandi lage iki. Oh, kandi. Neser kana. Janda masih baru, sing anget. Saru yo nek ngomongno masalah duwe. Nek kula gak tau narje sing jenenge nyeluk kula nyunat. Pokoke wong niki nyeluk kula nyunat nggih disangoni dilebokno amplop. Kula lumpukno yo. Tak lebokno nggone glangsing. Nggih teko nggone omah tak sok nggone ngarepe mbokne kacung. Nek tak buka tak hitung ana sing 8 juta. Wih. Ana sing 9.500.000. Lah kok cek akeh. Lho wong jenenge ngekeki are yo. Yo saiki ngene, kok jenenge aku gak dibojo. Aku nganyang oleh ah. Ngenyam. Yo, Oh, kita tak apa berapa marah? 3.000. Hah? 3.000. Ya oleh pentol iku yo. Oh, wong jenenge nganyang, jenenge wong rondo mosok gak sakno. Wong ngenyang nyunat kok 3.000. Ya gak apa-apa wis gak apa-apa kok dilebokno amplop yo cek akeh to wong saru yo. Yo, tak lebono amplop. Lho, anak Kel, durung disunat kok tuntun sih. Melakumu lho cek gak kebanteren. Oh, latihan. Yo, cek suara. calake teko ta? Ya wis. Endi? Lah iku. Aku iki dudu calak iku. Iki jagal iki. Dudu cung nek jagal mbele sapi, mbele wedhus. Nek aku calak mbele manuk. Oh, milih manuk. Oh ya wis. Mbok, gak apa-apa. Aku gelem sunat, cuma ya bener semangku ya. Oh alah, yo aja aku semangku yo Pak Dino. Oh, Pak Dile nawari 9 kok. Ya pamanmu. Gak wis kene lungguh kene. Mamane lorong. Kel, iki calak ta? Calak iku ora nggawa tas e. Iya. Wong calak kok nggo glansing. Alate akeh nek. Gak ngono iku calak apa golek ula iku. Calak ngono iku. Oh, gendeng rek, gendeng rah.
Ganteng arek ganteng gendeng. Jenang, Cung. Tapi Kok tape? Jenang, Cung. Jeneng. oh jeneng. Nggih, jeneng kula. Siapa? Nggih, jeneng kula Muhammad Jonet Abdullah. Api jenenge nggih. Muhammad Jonet tenet-tenet. Tenet matamu ngono ah. Jenenge wong sedulur aja kasar-kasar. Muhammad Jonet Abdullah. Oh jenenge wis Islam, Ya, Cung. ya, ya. Wis Islam. Nggih. Sapa langgar, Cung? Bendina Oh, ngaji. delok. Ngaji. Yo wadah, salah kakek cocot. Oh, Yo ngaji. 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 Katam. Oh, kata mang iso doleki ndaut teh. Tutuk katamiku, Cung. Katam iku lho, Cung, nek wis ngaji, wis 30 juz diwancai, Cung. Yo dibanjai. Diwancai apa, Cung? Gorengan karak. Kok gorengan karak sih, Cung? Oh, kakek cocot. Iku lho, Cung, diwancai sego kuning, diwuru-wuri serendung, dikai kentung dipul-kempul dadi begedul. Iya, kok nek dipegaring tadi begenggek. Nah, korek-korek gini. Ya, ngono iki lemu turun. No, kok aslen arek Madura, Madura senep. Oh, Kecamatan Mules iki, Wah. Kabupaten Slendep. Arwel, Cung, kaliangot. Oh, kalianget kali kaduwen. Nggih. Ngaji ya, Cung. Nggih. Salerek. Cek supaya sunate gak loro, Cung, ngaji ya, Cung. Nggih. Bis. Mini. Kok iso bismini sih kon iku? Kok bismini sih, Cung? Bismillahirrahmanirrahim. Iku lho, Cung. Salah kakek cocot salah iki. Bismillahirrahmanirrahim. Asbes. Kok asbes ya, Cung? Asyhadu alla syahadat iku lho, Cung. Gek ae, Cung. Asyhadu alla Asyhadu alla ilaha illallah. wa Asyhadu anna Muhammadur Rasulullah. Jilbab putih lambang kesucian yang bersinar di tengah malam gelap gulita. Oh, wah. Oe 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 oh. Salah gendeng. Kok kate nyulut kakek pola. Sedeng siak saya. Salah kakek cocok. Kan mulai salah iki. Kalau lu sampean kate nyulut kate grebel. Oh, nek saiki penjalukane macem-macem, Cuk. Oh, ngoten. Jaluk di Sunan kae iki. Nggih. Nek wis tak tarik, tak balekno, iso metu kiru-kirane. Ya gak metu kira-kira serosot langsung kawir. Wis salah gak bondo. Wong belas kate nyunat. Ake Cuk, gak kebetul, Cuk. Jadi alatnya akeh. Apa sih nek? Kan boleh. Kok boleh kok Gak ngono iki kate nyulut kate ngetok bongkotan. Loh, nek ndelok umur-umurane awake Nggih. gawe iki, Cuk. Oh, ngoten. Misor diganjel bongkotan, diketok mareki cedak. Langsung pecetat. Mencolot saking gete. Salah gak bondo. Wah, ketemu. apa? Tambah nemen. Seni kok salah. Ya nek kena sing ndukur nang pedhot.
Barang sing kena sing nisor. Kenapa, Jo? Apane gantek sak jongkel. Lara, Jong. Ndak gak loro, Bu. Kalau sekelku sing digaret. Jong, ayo, Jong. Wah, yo apa anak niku iku. Gak ngono nemu gendi, dapurane kaya ngono iku Lo mah gak kok. nemu, cuma tak parani nang omahe. Antri yu. Aduh. Ya. Aduh, lolone aduh. Sunat wis umur. Aku tak loro ae. Tak loro kasih. Mau sunat aku. Tapi sabar, cepet waras. Iya, mari disunat aku dolek nggone iki kok digone. Mari sunat ana daya ayu dolek. Walah, Mbok, kula wau mumet-mumet. Madosi sampe bingung kula, Mbok. Arep dirungguhi dolek mbok. Mbok. Kenging napa, Mbok? Lagi matas mari sunat. Loh, Sunat. loh, ceket sunat. Cek sunat, Dolek Mas. iki lho, Loh, Mbok. alah, lak suwe iki, Mbok. Ojo kuwatir nek aku sing nyunat. Hah? Petang tahun waras. Loh. Kalau gendeng. Jadi iki kayak sunat iki. Cek sunat. Lah rong tahun kepungkur penuh duwe gawe nang gak bayang kok sunate sapa? Iko ngono sunate bapakne Jonet. Mbok, Eh, oh kene cek mangan, Mbok. terus Aku tak nang mburi. apa? Nang kamar bubuk aku. Oh, kesusuk buku. Ae. Nggih, kangen. Iki lho bakalmu. Iya, iki lho. Yo mereng. Kok iso ana iringan lho. Itu sampe kudu waras kok dolek ae iku. Wis. Iki idep-idep kajar peno yu. Jonet iku sunat. Iki bareng karo duwe gawe. Sing duwe gawe warga Mejorata. Oh, iya iya. Sedekah bumi utawa luar desa. Heeh. Hiburane teater konvensional Ludruk Karya Baru Mojokerto, Jawa Timur.
Demikian tadi Anda telah dihibur pelawak-pelawak Ludruk Karya Baru, tentunya bersama Bapak Haji Agus Kupit